Nenene no. Tayub Mas. Mas tayub Gak gendinge apa kok? Sri Uning. Wah. Sinebut pahlawan putri. Sinebut Aku ki mau ngetes kok supaya kono kira-kira nang laras sing pas apa ora. Aku ki mau ngetes kok. Sinebut pahlawan putri. Wah, jos Pak. Nek karo sing omahke genah apik iki, Pak. Oke, semua tak cedhaki mancal ngono. Sing omah jol ki semangka wae, Pak. Nggo ndublak kowe apa? Nggo, sakniki jenengan. Oh, aku sing rada mburi. Putra Kanjeng Serah Lawe. Wah, ya. Ro aku ya cengkoke ngono. Sing ngajari ya sampean, Pak. Iya, aku cengkoke ngene iki. Cengkoke. Tuk prangkung bojana. Tanding lan wuru Bisma Tan wurung Sri Huning gugur. Terus tekke Dadi maning bangsa luwih becik, Pak. Ya dudu kuwi ya. Titik niku. Lagu kuwi marake padu. Lah kok Aku lagi nyetir. Terus ana lagu kuwi to, bojoku ning luwe becik paterono. Bojoku nyauri, "Ini kan lagu jelek, lagu selingkuh. Kenapa didengerin?" Bojoku iso ngono kuwi kok. lah ning nggih mboten. Hah? Ya urung konangan wae. Karo menana sing nyeletok ngono. Huning mesti ketuban laku tresna lan samaya pati. Ayo mblorake. Tak ketung, tak nulung, tak tulung. Delak. Tande, tulung, tande, tungde.
Damar mancung cinupet.